Menjelang sore, waktunya nyombor yang kedua. Nyombor sedina ping pira Kang? Ping pindho. Ya apa ya Kang, awan jam 10 karo sore jam 4. Ngono Kang ya. Nek pagi ora Kang, nek pagi gak dicombor Kang. Ya, nggih. Sepil comborane Kang ya iki. Masih seperti biasa komposisi comborane. Nah, percampuran antara berbagai macam sayur, katul dan sisa dapur nasi lan sak piturute. Ngono Kang nggih, sepil Kang iki. Nggih. Gedebok gak keri, nggih, debok. Terus katul. Enak toge nih nggih. Iki toge katule. Wah, iki enak toge nih tawang lho. Iki terus enak godhong kemangi bareng Kang iki. Iki godhong kemangi Kang. Iki godhong kemangi. Nah, gremes Kang. Awit gremes lho. Iki godhong kemangi terus enak timun seger-seger iki Kang. Iki Kang. Ben sedep wae kemangi lah. Iki ben tambah seger wae timun. Kang ya iya. Enak buncis e barang Kang. Iki lho Kang lho. Beans, enak bean-e barang, buncis iki. Apa nih Kang ya? Deloke Kang. Deboke ya enak Kang. Debok lha iki godhong apa iki Kang? Iki ngono. Iki godhong anu Kang. Itu Kang. Godhong kates sampai godhong telo Kang, kleman iki Kang. Godhong kates sampai godhong telo, kleman iki. Godhong kates sampai godhong telo. Sepil Kang ya iki iki. Enak toge ning lho, toge. Katul terus sisa nasi, sego lho. Langsung wae Kang iki. Mergo menunjukkan tanda-tanda mau hujan. Nah, mendungnya pomoteng lho Kang, langsung wae kita sepilkan, kita comborkan. Oh ya Kang iki, sing jemuk saithik Kang, kanggo wedhus ya Kang. Cukup semene Kang. Serong cowoke nggo wedhus e. Banyu saithik Kang, coba Kang. Cukup sakmono. Nyemek. Kang carane ngesok banyu Kang yo carane lho. Nggih. Buat tungkak siji nahan gulinge lah. Tangan sijine. Ya langsung sepile ning sing pedet sak Kang. Nah, nggih. Pedet. Wis bingung aku iki. Nah, pedete didhisikne Kang. Montor meh kandang nang Kang iya iki. Sementara tinggo kandang ya tinggo bagasi. Kang yo bingung iki lho Kang. Kedua iki Kang, langsung wae Kang. Kira ora kental iki Kang. Ya iki diet iki. Iki diet sing iki. Iki camborane rada ora kental. Dikurangi, iki diet lemon. Soalnya wedok gak perlu lemu-lemu, gak perlu gemuk. Nah, iki Kang, iki rada kental Kang. Peteng iki Kang, lampune ceklek nesek Kang. Ya iya iki. Ceklek lampu. Wah, padang Kang. Lampune ya mendrip-mendrip kok Kang, wae ganti Kang. Entek Kang. Entek lho. Sungune tuwa wah. Iki dugul iki Kang, enek sungune iki. Enek sungune. Oke Kang, demikian Kang. Kita telah menyepil comboran sore. Iki kanggo dose iki. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share channelnya Tukang Ngarit. Parine wayahe jaluk banyu udan cocok mendunge. Ada burung cendet. Apa itu ngoceh? Cik kwik kwik. Kwik kwik kwik. Wis ngono Kang ya.
sore iki Kang, jam 4.